kelingan merosboh ya Ahmad Abdul Hamid. Aku kok urung mati dhewe kayak Kiai Bisri Rembang wis itu, kayak Kiai Khuduri Tegalrejo wis itu. Ditung sisi-sisi Pak. Aku kayak seurip dhewe kapan ya giliranku. Wong tua niku ngoten niku Pak. Nggih. Jadi kepengin mati. Nek nah, kayak wong niku ora moh mau mati, wong meh mati wis kelingan dunya kok. Jajal, kula winginane cerita kae. Wis geri mati mak kaki yo kupinge sik ditempeli Walkman karo gede-gede ini. Ya Allah. Wong geri mati newe kok isik demen lagu-lagu marang lho. Goyang dombret, ya Allah Gusti. Naudzubillah ya napa nggih. Lah ngene ku ya Allah. Ya Allah, Gusti. Muga-muga kula njenengan mboten ngaten. Amin. Lajeng abet niku mlengos ke wajahe karo ngimpat-ngimpat ke tangane muni marang donya, he donya. Kowe semingkira saka aku. Kowe napa nyedak-nyedak liyane aku. Kowe napak macak ketok apik macak omarang liyane aku, pak nipu-nipu omarang liyane aku. Masyaallah. Terus maca tasbih, subhana man adzaqa qulubal arifin min ladil khidmah wal haq wa halawatil inqita ilaihi. Maha suci Allah sing maringi ladzat ibadah lan halawae jungkung marang wong sing padha makrifat. Wong-wong sing padha makrifat ki saking dene gandrung marang Allah ngrasake ladate nyembah nang Allah Taala atine moh mikir swarga moh mikir widodari mergo gandrung mikir pangeran mikir Allah ora mikir swarga ora mikir neraka mikire gandrung marang Gusti Allah. Masya Allah. Fala syai'a aladu indahum imnajati. Kanggone wong sing arif niku ora ana perkara sing paling ladat ngungkuli munajat marang Allah Taala. Munajat niku maknane apa, Pak? Donga dhewean lirih-lirih iki jenenge munajat. Nak donga wong akeh bareng-bareng jenenge istighosah. Nggih. Jadi munajat niku donga dhewean bisik-bisik ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim. Nah, ngoten iki jenenge munajat. Nggih. Agusni, Agusni. Ya Ghiyasal Mustaghitsi. Nah, niku jenenge munajat. Nek bareng wae seru-serunan jenengane istighosah. Munajat kuwi masdar terus dadi jeneng wong, Pak. Wong ngene yo ora tau munajat. Munajat ngene iki. Lajeng abid niku terus ninggal ke kulo kulo niku wau ba'dul arifin karo maca dzikir terus kudus kudus ya Allah. Ternyata wong uzlah wong khulwat iku duwe rasa seneng dzikir marang Allah Taala iso ngakeh-ngakehake makrifat marang Gusti Allah. Jadi uzlah niku kangge tiyang tertentu nikmat nggih mergo apa iso dikir marang Allah, iso ngekeh-ngekeh ke makrifat marang Gusti Allah. Ya Allah. Mulai yurtilah kok kewa ini la astagshi wa ma bihi syawadun la alla khayalan min kayalqa khayaliya wa ini la astagshi aku tutupan tegese ora gelem kumpul menungso ngijen. Padahal ngijen ku ya isih ketok wong wa ma bi ghisyawatun. Aku ngijen ninggalke menungso pengin madhep marang Gusti Allah. Muga-muga khayalan pikiranku sambung karo Gusti Allah. La ala khayalan minka zikir nang Allah maksude yalqa khayaliya manjing ning pikiranku ngono maksude. Karang sair itu lafate ngono-ngono kuwi angel. Ya Allah.
wa akhruju min bainil julusi la'allani uhadditsu ankan nafs uhadditsu ankan nafsa bisirri khaliya. Aku ninggalke wong akeh sing lagi padha lungguh mergo aku ngijen khalian ngijen iso ngomongi marang atiku. Atiku tak jak zikir marang Allah Ta'ala, zikir-zikir bisirri. Ya Allah, ini ku ngandak ke wong khulwat pun. Walidhalika kola ba'dul hukama innama yastauhishu. Ana lafad istauhasha yastauhishu istihasan. Nak sulasi mujarad wahasha yahishu wahsyah. Wahsyah kuwi nak kiai kuno nak maneni gresah. Wahsyah niku kebalikane al-unsu. Al-unsu niku aring. Nggih, al-wahsyah niku gresah. Nek cara hewan, wahsyah niku liar. Jadi ana bahimatun wahsyiyatun. Bahimah niku napa? Kewan wahsyah liar. Ana meneh bahimatun unsiyatun. Binatang jinak. Pitik, kucing, nggih ra. Kucing niku jinak, Pak, ono karo sampean ngusel wae kok. Nggih. Jinak, manuk dara. Nggih ra? Niku jenenge bahimah in unsiyah. Nak bahimah waksyah niku kewan-kewan sing nak perlu sampean playu. Ayam iki ana ayam jinak, ayam kampung. Ana sing liar yaiku ayam pitik alasan. Nah, ngoten niku. Nggih. Menungso niku insan, iki kudune jinak. Ning krana pengin ngijen kholwat, pengin zikir nang Allah Ta'ala, gresah wegah kumpul wong. Para wali-wali ini kok nggih. Mula ana wong kok ngijen yastauhisu. Nggih. Wong kok wegah ngijen yastauhisu min nafsili khuluwidati minal anil fadilati. Wong nak ora iso mandiri ijen. Senenge njaluk tulung wong liya kuwi wong ora duwe kelebihan. Nggih. Mengko nak ijen susah, nak susah terus golek kanca omahe sepi, terus ning jagan gawa wudu ngecek bolos iki saking dene pengin duwe bolong nganti wani wudu utut kok. Nah niko yastauhisu min khuluwi nafsi, wegah ngijen. Yastauhisu wegah napa ngijen. Wa yatrudul wakhsyata, ngilangke wahsyae an nafsihi bisukuni ma'ahum. Pengen ngilangke ijene, pengen kumpul wong akeh, tapi nak wong niku gadah fadilah, seneng ijen, Pak. Seneng ijen daripada amin sewu kula mboten badhe takabur nggih. Wonten kiai nom-noman ten ngen kula. Nyuwun sewu bas pindah silaturahim kaping kalih nyuwun dumane. Kulo niku sakniki kok dikiyekke wong kampung. Dumane sing kulo waos napa bisane kulo niku kathah tamune. Walian kang wong kuwi dungane aja duwe tamu kok. Sampean kepengin duwe tamu sing akeh, aku ki nak ndonga malah aja duwe tamu. Malah sakwene sakit anggere magrib tak kunci. Ini ada orang ngebel, Pak, ini badai sewan isyak pun jamatan bariku bar maghrib orang nampo tamu mereka orang lorong ini pena ijen. Pak, gersah bariku nganglo karo Gusti Allah Ta'ala nak waruh, nak ada tamu mulat-mulat awak lorong ini mulat-mulat wis kene mulat-mulat tamunya orang paham-paham orang lumur-lumur yeah. Ngene iki. Niku tiyang niku nak gadah fadilah seneng ijen.
mereka ngijan ini bisa mikir, bisa memahami ilmu, bisa memahami hikmah. Tapi nak wong kuwi ora duwe fadilah, senenge kumpul wong akeh. Mergo ngijen kuwi ora duwe modal teh. Lamun ngijen malah anane ngalamun. Nggih, lah ngono. Mula nak cara mbiyen tuku kitab Majmu', mau kitab Munjiat. Diwaca dhewe, mergo gampang cara Jawa, Pak. Niku tiyang riyen ngoten niku. Karangane Kiai Saleh Darat niku. Mereka nak maca kitab sing Arab gundul iki kan nengen. Eh, lha niku ora gampang niku. Ngoten niku cara wong biyen wong kuno niku lho. Masyaallah. Wa qad qila al-istinas binas min alamatil iflas. Kakean kumpul wong ki alamate bangkrut. Wong kok wegah tahajud dhewean, ora gelem munajat, ora gelem kholwat, ora gelem uzrah babar pisan. Anane rubiang-rubiung tok min alamatil ikhlas, alamate tekor. Nggih, mula nak sampean kumpul tiang kathah kadang-kadang ngijeno. Raketan tiap tahajud dalu niku. Lha niku. Aja nganti babar pisan aja. Mergo teng mriki al istinas binas min alamatil ikhlas. Ya Allah. Lah ngeten niki faedahe uzlah. Faedah sing ageng faidatun jazilatun. Nggih. Tapi ngeten iki kanggone wong sing khawas, Pak. Nah wong awam nggih mboten saged. Lho sampean ngandani kok kuwi kampung aja kei jagan njadung ngono lho disengiti wong sampean. Yo masalah wong awam niku. Niki napa nggih? Niki nggih ngomongke wong khawas niki. Nggih. Niki wong sing diomongke bola-bali ku ngilmune wong wong khawas, dudungen mune wong awam. Ngoten lho niku. Mula ilmune wong khawas aja diterapke kanggo wong awam. Mboten nyandak, Pak. Wong pripun? Ana ana tamu urusane wong awam ya kula ladeni cara awam. Wingi niku wonten polisi. Bar mertamu ning ajengan kula metu. Bar metu mluh meneh. Bah nyuwun sewu, polisi intel. Kula digangen Pak Kanit ken matur njenengan. Niki teng Solo wonten apa kae deklarasi menghujat Presiden Jokowi. Kelompok jenenge Kami lho. Kami nggih. Ah, kula niku orang sek santai klambine cekak ngene iki lho. Orang metu jujuk ana tamu, kan wong santai mosok kon dindes ngene ya. Kikri ra, Pak. Lah terus pri? Ya ken ngrekam jenengan ngendika saiki ya wis kene ngomong ra. Bareng di-share ning video dilaru istri kula. Bapak ngendikan klambine cekak. Nah, dari jo angel ngono kuwi kok. Nek karo ulum kan macak sik kula. Ngeten niku. Nggih. Isine kula ngecam tiyang sing pengin jatuhke pemerintahan sing sah. Ngeten niku, Pak. Lah, niki iki omongan kanggo wong umum, kepentingan bangsa, kepentingan negara. Ora kepentingan pribadi, ora kepentingan wong khawas, kepentingan umum. Nah, kudu saged ngladosi sing ngoten-ngoten. Nggih. Faedah kang kathah kanggone wong sing khawas. Wong sing iso nglanggengke zikir. Wong sing iso nglanggengke mikir. Nek iso langgeng zikir, iso al-unsu billah demen marang Allah. Nek nglanggengke mikir iso at-tahaqququ fi ma'rifatillah, iso bener-bener makrifat marang Gusti Allah. Ya Allah. Mula nek wong iku makrifat mesti akeh mikir. Nak wong kok gak tau mikir berarti orang marifat. Ciri-ciri nih wong marifat ki akeh tafakur ya, Pak. Akeh pertimbangan nih, akeh murokobai. Muro jari Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Wong kok wegah murokobai kelasin sak ngisore kucing.
Kucing itu duwe kelebihan loro jari Imam Musafi. Ta'allam tu minal hirrati syai'aini. Aku jibuk ngilmu saka kucing loro ngilmu sing tak jibuk. Siji husnul sual. Nak njaluk marang Allah Ta'ala terus, Pak. Sampeyan nak njaluk terus aja pesen-pesen. Kaya kucing njaluke meong terus nak urung dincalin ndas greh urung meneng. Husnul sual. Yang kedua, husnul muraqabah. Saat durungnya nyaplok pakan itu dingus-ngus sih Pak, disawang sih, dipanteng sih, keliru pora. Mula bandingno kucing karo pitik, pitik ini sering salah notol Pak. Pak notol gabah keliru kerikil terus dilepeh kayak ini pitik. Kucing mboten nate nyaplok watu mboten nate. Mergo saat durungnya nyaplok niku murakabah ngurungi, murakabah keliru pura kira-kira wong gereh menteh atau gereh mateng ini ngerti deh kok nggih ini kucing mula nak sampean keliru ngemplok ngemplok sak ngisore kucing sampean jari Imam Syafi'i radhiyallahu anhu sak ngisore napa kucing ya Allah jadi ana ngilmu kucing kucing niku elek Pak eleke kakek turu mangan turu kucing. Ini ngomong api loro ini kucing api siji khusnul sual loro khusnul muraqabah ahli muraqabah kucing ini mula kucing kelasnya sandure pitik pitik itu sendek ada yang luwih sendek mana entrok pitik ini nak ditolong keok ini ngetik kapok barang entrok ini ya ora kapok dedel sakpore kok paling dedel nih nyabrang lurung ana Honda banter ki ya ora ndang mingkir malah joget iku ah menungso niku ya ngono kuwi Pak ana sing kelas kucing ana sing kelas pitik ana sing kelas mentok masa sih sampean ngajine ya kelas mentok ya sandure kucing ora kok nggih model ini Masya Allah Fata jarut lahu afdalu ta jarut jungkung ibadah niku luwih utama nggih berarti uzrah luwih utama ketimbang mukhalatah nggih kondisi tertentu niki mau pun kula atur kening awal nisbi mboten napa mboten telat merga tujuan ibadah siji ibadah menungso madep marang Allah Ta'ala aku jeneng ibadah fa inna ghayatal ibadat tujuan ibadah wa samratal muamalat woi muamalah menungso hubungan karo menungso jenenge muamalah nah ibadah niku menungso hubungan kalian Gusti Allah Ta'ala nah ibadah ki nak ngarani vertikal nak muamalah kini ngarane apa? Kebalik, bener. Horizontal, yaitu uang tujuan ibadah, karo tujuan muamalah yaitu iso mati mati ini dalam keadaan muhibban lillah, arifan billah. Pol tujuan sing apik niku cara wong kampung husnul khotimah. Nek cara ihya, piye muhibban lillah, arifan billah. Mati dalam keadaan mahabbah marang Allah lan makrifat marang Allah wis pokoke sing gampang ya husnul khotimah niku lah sing gampang lah mahabbah niku ora iso digayuh nek ora duwe sifat al unsu bila bil unsi al unsi niku iso hasil mergo dawamil zikri nglanggengke zikir lan ora iso digayuh nek ora nganggo makrifat makrifat iku iso digayuh nganggo dawamil fikri. Jadi wong urip kudu langgeng zikire, langgeng mikire. Langgeng zikir iso nukulaken mahabbah marang Allah. Langgeng mikir iso ngasilke makrifat marang Allah. Jadi mahabbah lan makrifat. Nek akeh zikire iso ngasilke mahabbah
nek akeh mikiri iso ngasilke makrifat. Bisane iso langgeng zikir karo langgeng mikir, kudu duwe wektu lega. Nek ora lega dilegak-legak. Oke. Ngono, aja ngenteni kapan kono anakku wis do kawin. Bareng do kawin ngenteni nak. Mentas, bar mentas. Ora kok bermalia. Dadi mrene nek ora lega kudu di lega-legake. Nggih. Mufaragul qalbi syartun fi kulli wahidin minhuma. Bisane iso lega zikir lan bisane iso langgeng zikir lan langgeng mikir kudu atine sing lega. Bisane lega rasah mikir donya madhep sik nang Allah Taala. Engko napa mikir donya nak awan-awan iki lho. Ngene apa nggih? Wah, iki ngaji esuk-esuk luar biasa. Wayahe mikir donya malah mikir akhirat. Lu awan wae mikir akhirat apa maneh? Iki ngaji esuk e kondange teng brekune. Heh? Nggih. Mula kala-kala aja kakehan mukhalatah. Senajan kita niku butuh mukhalatah ning bisane faragul qalbi kala-kala ninggal mukhalatah. Mengi-mengi ninggal mukhalatah. Nggih. Zikir maca la ilaha illallah. Mikir maca kitab. Nggih, insyaallah zikir iso ngasilke mahabbah. Insyaallah mikir iso ngasilke ma'rifat. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Amin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma jahilna wa 'allimna ma lam na'lam. Innaka antal 'alim wa innaka antal 'azizul akram. Barik lana fi ulumina wa amrina barik wa sa'idna talan tulisina lam tana wa tana. Ya Arhamar Rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin takabbarallahu.